sing utang wis santai kok. Kowe sing ngutangke geger ki ngopo? Mbok santai. Nek duitmu ngebes mulai aku. Aja gong, wong telu ya nyawiji dadi siji. Heeh. Karo nggo ngentekke wektu. Ha iya. Engko nek le bubar kemruputen cilaka dhewe. Ha iya. Karo nggo selingan mbok menawa ya dianggep gara-gara lah. Iya. Apa nembang sik yo. Oh, atoh ndasmu ae. Nganggo nembang-nembang barang apa? Mesake ora. Kancane do kesel kok mau sore mau wis rujak jeruk. Heeh. Wis apa jenenge apa? Witing klopo? Ora ana mau. Sing cara Sunda kuwi lho. Bajing loncat. Kok witing klopo? Witing klopo kok cara Sunda ki piye? Ya goblok ngeyel ora. Saiki tak putuske aku melu Ndara Janaka Gareng piye? Aku ya melu Ndara Janaka Bagong. Aku kudu beda karo kowe. Aku mau nek padha karo kowe. Terus kowe putusane piye? Putusanku aku terus melu Ndara Janaka. Bedane karo apa? Iki bedane karo tak takon. Hah? Iki bedane karo aku tak takon. Kowe melu sapa, Tru? Ndara Arjuna. Bagong melu anu Gareng melu sapa? Ndara Arjuna. Kowe tak putuske melu Ndara Janaka. Bedane kono apa? Lho, iki di rumah kowe iki goblok banget. Petro melu sapa? Ndara Arjuna. Kowe melu sapa? Ndara Arjuna. Aku tak takoni ra, kowe melu sapa? Ndara Janaka. Lah iki bedane kono apa? Aduh. Enggak habis pikir aku. Kok kowe goblok banget. Tembung Arjuna karo Janaka iki beda ra? Ah beda. Aku tegese ono bedane antara aku karo kowe. Ning uwange padha, ora aku ora takon uwange kok. Aku takon jenenge kok. Beda ta? Ya beda. Ning Arjuna ya Janaka ya Permadi ya Kaliti, Dudakesa, Margana, Suparta, Kombang Ali-ali ya Prabu Wilikiti. Sing dilikiti ngono apa? Kalidi kok Wilikiti ora. Ya kadang ana sing jenenge Wilikiti kok ya. Ya reng yo. Ya. Derek Ndara Janaka wis ora sawerna-werna. Ndak selak ado, ayo gedho menyang kowe senengane ora. Yo, yo Tru yo. Yo. Arep ngopo, Gong? Aku arep mangkat entuke Ndara Janaka kok dirawuhi widodari loro. Widodari ingkang tumurun saka toilet. Ah iya. Ame widodari teko kok bingung. Weh lah ya lumayan. Ya niki tua-tua ora masalah. Iya menang ya ayo, kae diratas. Pandhawa
Pati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5 Kakang Dwijalaku Yayi Gineng eneng apa wis wujud titah sewantah wujude buta kaya mengkene mongko wis mudhun ana ing jagat yen ora ngrebut negara bedah negara tangeh kowe karo aku bisa urip ana ing Janaloka merga sating Kakang Semar Badranaya Ngastina ingkang dadi negaraku negaraning Prabu Aji Gineng leganing ati kok Negari Ngastina nalika semanten kerawan Sang Prabu Aji Gineng miwah Sang Dwijalaku yaksa kekalih ingkang tumuli ambedah negara Ngastina temah padha poyang payingan Sangya Parasata Kurawa jere kalawan kridaning Sang Yaksendra kekalih nadyan Prabu Duryudana miwah datan Kantonata Mandura Prabu Baladewa keplayu saka negara Ngastina Saweneh ana pertapan ing winastan pertapan Cakrawala. Sinten ingkang gamadyaning pertapan menika ta warnane wujuding pandhita muda bagus citrane. Ingkang peparap Sang Begawan Resi Janaka. Nadyan mudha tumaruna parandene buntas sing kawruh sidik paningali awas
pamantenging pangesti wekasan kathah ingkang samya sumuyut nungkul dadya candri ing Sang Resi Janaka datan kantun nenggih pandhita ing Kendali Sada Begawan Anoman ingkang sampun wis tampi minangka dados siswaning Sang Resi Janaka risa juga lenggah madaning pecrabaan sineba ingkang abdi Resi Mayangkara parandening mangke Sang Wikudebya dening parang amedhar pangandikan katingal tingkem tang netra dumi binuka biar sumurup ingkang abdi cantrik Sang Anoman wis kepareng abiyantara sigra murwani pangandikan dadi kumangurujining pangandika indring kababaring lisan palugon laguning legas lo kita linuting kidung Anoman Mayangkara iya wonten timbalan ing Adawu Premban miji dhateng wiswanipun ing abdi sayekti kaya wis ora kurang nggonira minangka dadi brahmana ing Kendali Sada nanging sabab apa teka Mayangkara ngabiyantara sarta dedegku nyantrik ana ing pertapan Cakrawala ana ing ngersaning Resi Janaka Premban nuwun sewu nadyan sampun mataun-taun bebasan sampun boten saged dipun wical anggen kula madheg brahmana wonten ing Kendali Sada nanging tumrap ing abdipun Anoman tiyang gayuh ngelmu menika boten winates dhateng yuswa waton tasih saged tumangkar pambudidayanipun raga tuwin saged tumangkar budi lan nalar kula tartemtu kula boten badhe kendhat anggenipun tansah ngupaya dhateng ilmu menika kala wau iya bener yen to pancen kaya mengkono nggonira suwita marang Begawan utawa Resi Janaka wektu dina iki sayektine mung kepengin ndak suwuni prisa sejatine apa ingkang mbok upadi jalaran Resi Janaka kuwi dudu papaning wong kang gayuh marang kasekten Mayangkara nuwun sewu Premban estunipun sampun kathah sanget pandhita ingkang sampun nampi panggersaing batos kula nanging nyatanipun boten wonten setunggal kemawon ingkang kepareng-paring pangandikan mbok menawi paduka Sang Resi Janaka ingkang saged dados lantaran pepadhang tumraping manah kula mara gage matura Anoman butuh menapa Premban kula menika sampun mangabat-abat anggen kula gesang wonten ing Madyapada sampun boten saged dipun netang wiwit saking Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sak mangke sampun gantos jaman inggih menika jamanipun para Pandhawa nanging dereng wonten trontong-trontong pepadhang benjang menapa kula menika badhe sowan dhateng ayunanipun Gusti menawi paduka Premban Resi Janaka kepareng badhe tuwin saged nedahaken margi ingkang cetha tumunten kula aturi paring pangandikan Premban jalaran kula sampun kewowoken anggen kula gesang wonten ing alam padhang menika Premban Resi Janaka gonjang ganjing langit kelap-lapaton
Lirekin sanging risang mawe gandrung Anoman iki kula wonten timbalan ing adhawu yen to iku ingkang mbok takokake marang Resi Janaka sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bakal bisa menehi keterangan jalaran tumrap Resi Janaka pati uriping menungsa kuwi dudu ning tanganing Resi Janaka nanging ning panguwasaning dat kang urwing dat utawa ning panguwasaning Gusti Ngakarya jagat upama ta aku wis dikeparengake weruh dalaning patimu nanging aku ora bakal wani ngandhakake kelawan sira Mayangkara jalaran tumrap aku wong kang batang marang patining wong liya kuwi sayekti kaya rumangsa ngungkuli marang panguwasaning dat kang urwing dat mula tenana linambaran kanthi rasa ikhlas lan sabar wahyaning mangsa kala bakal lumerek ing wanci bakal lumaku besok kowe bakal ketemu marang wancine dhewe Anoman Astina Maha Prabu Duryudana alon nang andika dhuharining sun Werkudara ing ana wujuding Brahmana muda meh wae kaget tak kira yen to kadangku Madukara iki sapa sinuwun menawi paduka dangu kalian kula Brahmana ing pertapan Cakrawala nami kula mun Resi Janaka inggih kasinggihan mekaten Anoman ing kene inggih sinuwun kula suwita dhateng mun Resi Janaka wonten menapa sinuwun dene paduka mlajar nuwun pangapunten panjenengan sinten Nalindra Ngastina Prabu Duryudana aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa kenging menapa paduka mlebet wonten ing pecrabakan pertapaning Cakrawala Mrembahan negaraku bedah dibedah dening Ratu Buta Klyang Kabur kanginan arane Prabu Aji Gineng lan patihe sing aran Patih Dwijalaku Kurawa bubar mawut tanpa isa dikukup Duryudana kabeh keplayu saka negara Ngastina yen pancen sampeyan kuwi pendhita ingkang temen sarta pendhita ingkang tansah tetulung marang sak pepadaning urip aku njaluk gelemo sampeyan dadi srayaning Duryudana mateni Prabu Aji Gineng sing ngejeki negara Ngastina Penembahan Resi Janaka menawi tetila mekaten sinuwun dinten sak mangke kula ingkang badhe merjaya dhateng pun Prabu Aji Gineng mugi keparenga paduka ngulataken dhateng kridhanipun Resi Janaka Anoman wonten dawuh aja wegah ayo tetulung marang sak pepadane jeriki dadi kewajibaning Brahmana monggo penembahan kula dherekaken ayo Mayangkara
Sumangga anggro sesumbar Lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketup. Ilang Prabu Duryudana mlayu wedi karo kridaning Prabu Aji Gineng. Tak oyak ora katon kumulebet wewayanganing Nalindra Ngastina ana pendhita muda bagus apa? Aranku Resi Janaka. Resi Janaka ya dasar kepara nyata. Balik kowe sapa? Prabu Aji Gineng. Yen ngono kowe ingkang ngejeki negara Ngastina sarta mbedah negara Ngastina. Pancen ya bener. Merga nggonku wis ora entuk papan. Aku kudu golek kamukten mula anane ya kudu bedah negara Boyong Putri mateni Nalindra. Yen ngono bener ngendikaning Sinuwun Prabu Duryudana ingkang nyeraya kelawan Resi Janaka supaya dadi srana patining Prabu Aji Gineng. Wah, dalah jebul iki srayaning Ratu Ngastina. Dasar kepara nyata ya. Kowe milih dalan cepet nggonmu urip ana ing jagat wani karo Prabu Aji Gineng ayo suntaken jaya kawijayanmu ora bakal tak tinggal loncat kene marganing patimu Prabu Aji Gineng. Nguden tandanging Sang Prabu Aji Gineng.
kaya gajah kilangan serati nalika semanten risang Anoman kagetak kamprung dawah wonten ing pertapan Kendali Sada parandene Sang Resi Janaka ginetak dening Sang Prabu Aji Gineng Kontal kaprapal dawah wonten ing Arga Arjuna